Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mas. Paringan semua sinten, Mbak. Nami kula Neha Ayu Silvani. Sinten? Neha Ayu Silvani. Aslinipun Madiun Jawa Timur. Madiun Jawa Timur. Nggih. Mriki mau kali sinten, Mbak? Kalih rombongan. Oh, nggih derek ditepangan. Nggih, Mas. Lancen lagi. Nggih. Mbak, Nggih. sampeyan kula dijak duit karo jajan. Nggih, niku anu kula nembe mriki lho kok roke kula disilakne ngene iki jare. Ki maksudmu Kurang pikir. ajar. Aku masang layangan kok. Sing kene apa? Kok iso mok kene? Sapa lemet? Masang layangan, Mas. Iki benange niku lho segitiga niku wae. Sampeyan iki mau foto, Mas? Kuwi kok kira tali goci. Iki kali goci. Disapa to Mas Garen disapa. Sapa to rese ngaku. Wis tau petok kurang karo Mbak Lah Neha. negone ae lho. Tahu. Aku iki pomong nakal jaman ning Kalimantan wong loro ora tak gendak biyen-biyen. Sik. Mbak Rendel mbok gendak. Zaman kuliah Mbak Neha mbok gendak, Yopika mbok gendak, sapa-sapa mbok gendak to. Ora, aku nek gelem Mas ning aku ngomong biyen. Wah, Alah. Makus model kok ngono arep. Dene terus piti ngono kok. Ora percaya takoke ya. Yo. Hah? Kowe biyen malah digendak karo Garen? Mboten aku yo mau model kaya ngono kuwi. Ora gelem. Tidak sesuai kriteriamu ya, Ha. Yo mboten to. Model Kaya uji. minimal dhuwur 200 meter. Sik, Mbak. Sik, takoki kene, tak takoni. Sik, Nggih, minimal dhuwure 200 meter. lah kuwi pra polisi sing digoleki rawan ngono lho. Wis iki kriteriamu ngono ya, Ha ya. Ya, nggih. Sing 200 terus pekulitane piye, Ha? Putih no, Mas. Putih. Terus apa lagi? Cowok kriteriamu apa nih, Ha? Putih. Putih. Dhuwur, Dhuwur. badannya kekar. Bahunya itu harus besar gitu loh, Mas. Oh iya. Nah, ini ki Kowe yang minyak aku lho, Ha. Aku ya cilik lho, Ha. masa toh kan nggak tahu dong, Mas. Baunya kekar. Iya, baunya kekar. Wonge putih, Betul, tinggi. tinggi. Ya, Enek gelem ora? hidungnya mancung. Gelem apa ora men? Enek iki. Di. Banyak. Sok banyak itu. Kan yo mancung. Lah kuwi sing dawa bulune iki, Mas. Sing penting Lah dawa kuwi doa apane? Ya dawa pemikirane. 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 Kok pikiran gak ngono ya? Mbak Neha ini mau wisuda Mas Gareng Mas Gede. iya. Wisudanya besok Oktober, J. Iya, betul. Wisuda S1. S1. Kok besok Oktober? Iki lho wis Oktober. Tanggal 15 Mas. Lah besok ngono lho. Gak Yo, ada. maksudnya gitu, sarjana seni. Tepat waktu nggih panjenengan nggih. Nggih, alhamdulillah. Malah kurang berapa ya, Mas? Pokoknya 3 tahun. Oh, 3 tidak sampai 4 tahun. Iya, enggak sampai. Anu prodinya apa, Mbak? Seni karawitan. Seni karawitan. Iya. Sampai nopo, Mas? Jadi mau lulus piro-piro? 3 3 tahun. tahun 3 setengah. tahun. Setengah. Lah terus setahun umum. Lah, lulusmu pirang tahun? Aku rolasasi lho lulus pisan. Ya, kuliah apa karo berorganisasi lho. Di DO, Mas. Kur di DO. Enggak lulus gue jenenge. Karawitan. Karawitan. Aku yo ora ora sombong. Sampai nopo? Aku biyen jurusan tata boga. Kakak buka buka. Masak to berarti? Masak. Eh. Berarti sampai nuwun sewu Mas Akbar jenengan kuliah bener Pedalangan no. pedalangan. Heeh. Mas Victor Mas Victor pedalangan. lah, tapi pedalangan ini nuwun sewu. Oh. Saapi-api sampean dalang, saapi-api sampean nyuwara. Iya. Sampean mesti ora tau melok paduan suara. Loh, hubungannya apa pedalangan paduan suara? Sampean tau tuh mon dalang melok paduan suara. Gak tahu. Elek dalang paduan suara elek api. Oh. Nyanyi surak-surak bergembira so lucu. Piye? Surak-surak bergembira. Madu bareng Ukurannya suara apa paduan suara. Ayo, tapi kan ora enak. Mbak Neha. Ora usah gatek Mas Temple. Mboten. Bagune kowe iso cekatan karo aku seneng ta atimu? Ora. Angel nih. Bagune kowe iso nyawang aku seneng ta atimu? Ora. Ora usah cemburu to aku mung rai dhewe yo goreng tok yo. Ah. Ora rasa ngono kowe meri to. Ora. Wis aja meri to Yayi. Apa to? Alah ora ngono. Aja gelem kabeh anggere petuk sinden ayu mesti Iki digolong. kayak Oh, apa Mas? iki kayak buaya. Sampean karo aku kan seneng lho. Ora. Aja. Sampean seneng karo aku. Ora. Bengi iki petuk aku praya matimu marem. Ora iki. Delek. Sok tau men to, Mas. Ya lek ngono sesuk tak lamar ning bapakmu kowe tak turokne ning ngisor gledek nesu. Kamu ngono ta? Kok iso sia-sia. Ora. Lho berarti seneng to karo aku. Loh. Seneng kok maksa lho. Nembang Mbak Dea. Nembang ya, nembang Berarti apa?
Slendro. Ah, ana pamundutan, dawuh. Niki lumantar kanca-kanca sing lumantar WhatsApp. Wah, SMA Fes Militan Astabrata nyuwun podang kuning Mbak Nela. Bersama Pak Sinten, Pak Dirman, Pak Pelasiman. Kok sampai apa lo cacak? Apa? Lagi Padahal mesti WA. wis saking ngepeni. pokoknya nek podang kuning berarti Pak Lasiman. Oh ya ora ayo getah gede ya. Ya simpen ya Pak Lasiman barang. Ya, Pak ya podang kuning nggih. Oke, Iko. Gogomino sih. Ah, diganti-ganti ngetoke tulungan bungi. Ya. Yo, coba kaya apa langsung buka celuk mawon Mbak Nia. Yuk. Esa awan ning omah wis ora kesan. Kaluyuran anggone isih tak sayang. Oke.
ada apa